Sastra Jendra Seri 2 rinangkul Prabu Donorojo dening Begawan Wisrawa pratandha katresnane ing antarane wong tuwa klawan anake. Mangkono pangucape Begawan Wisrawa karo ngrangkul putren, "Anakku Nger Donorojo, senadyan aku iki bapakmu, nanging sira iku yo ratu gustiku. Sumurupa kulup, ora perlu tok bayar katresnanmu, iku nganggo tetesing geti. Pun bapa mangerti, dino iki negau ngalengko ngedekake sayembara sapa wae kang bisa ngalahake Arya Jambu Mangli. Pamane Dewi Sukasi, yo kuwi kang bisa mboyong kasulistyaning. Dewi Sukasi kang ngembari ayune Batari Ratih ing kasuwargan. Sumurupa Nger putraku, pun bapa iki sejatine sedulur Sinorawedi kelawan Prabu Sumali. Ratu ing Ngalengka bapake Dewi Sukasi kelawan Prabu Sumali pun bopong lemboro bareng munggah Gunung Mudung jurang mataun-taun, jurang lan alas kang tak lewati karo Prabu Sumali bakal nangis menawa aku kudu mungsuhi negara Ngalengka. Pun bopo jaluk idi palilahmu, aku bakal nyuwun Dewi Sukasi marang Prabu Sumali tanpa tetesing getih. Dino iki uga aku bakal budal neng Ngalengkel. Pangucape Begawan Wisrawa. Rasa bungah Prabu Donorojo mireng pangandikane ingkang rama Begawan. Wisrok deni ramane bakal ngogowo Dewi Sukesi bali marang negara Lokopolo lan jinatukramaake kelawan Prabu Donorojo.